Iyo Jos Cis ala kali audio digital. Monggo Lampung. Opo kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ono tentreme atiku tansah nelongso udan tangis sasat saben dina tak ngerti tak tresnani nerengkira aku mbok apusi nangis atiku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara nangis atiku nangis matur sembah kesiksa ninggal aku mentike karo sing liya Eyang Putri matur sembah nuwun. Eyang Putri nipun temanten sing ndek mau nggih. Nggih. Oh nggih. Eyang Uti ngersakne lagu mboten Eyang Uti? Ngersakne lagu mboten? Oh nggih niki mau. Ati kesiksa niki mau. Nggih. Nggih, Yuswa Dik. pinten menika Uti Yuswa pinten? Sakniki Yuswa pinten? 86. Wah, Pak Nek. Kowe esuk, Dik. Uti lho 86 Sehat, sik sik sehat, sehat. sik rasa, Nah, gitu. sik Beres, Kang. nyawer duwite Niku akeh. asmane Mbah Lasia. Mbah Lasia. 86 duitnya banyak masih nyawer. Iya, Cek. Lah kowe Lah, aku lho, lagi Dik. 50 tahun wis. Aku 50 muncul, Des. Yo 50 lah ngono. Ayo, salat maghrib Kok yo terus angsuranmu wis menunggu ya? Ya wis akeh A B C D. Podo. Ya, yuk. Ayo bala. Aduh, Uti sehat selalu berkah rezekine tambah kathah menika nggih. Nggih, Cek tambah dadi ati, Dik. Yo. Tambahin apa Uti? Dadi ati. Dadi ati. Wah iki mesti jamanane mbiyen karo Mbah Kakung iki. Yo, Cek salat maghrib. Lilo aku kudu lilo lilo dirambut Kesiksa nyut cahyo muda
ngebutke marang wong liya. Lila aku utul Hati-hati masih. Lila tapi sumasing wong liya. Iya. Hati-hati nggak yang nggih? Panitia silakan makan istirahat dulu. Gua Nanti serahkan bergabung joget nanti lagi. malam. Ya. Bapak, masih ada yang ditarik Pak. Golek isih kaya apa Pak, wong nyatane kelakon seprene bola balik gendro wong nyatane malah bangun tresno wis sama lumrah sampai bawah yen wong urip coba ketane ya Allah Mariska supra dene Allah Akbar apa dadak ya Allah basah blonde Bapak basah tumbas tisu Pak tumbas tisu Pak tumbas tisu Bapak tumbas tisu Bapak. tuku tisu Mana? Bapak, bokongnya lecet. Mana? Bokongku makbuk ngono ki mau. oh ya Makbuk ngono piye, oh Cel? ya lagi bokong palsu dek palsu Napa, Pak? Lagune ganti. Lora Asmara Lintang Asmara. oh Lintang Asmara nggih siap closing Lintang Asmara ya Ya, al artis. Maju. Engko Bapak ben nyawer siji ngono. Rena wangi dadi ati wong prasasti. Putra alus pun gini eyang sampun ngatur nggih menika nggih. ya Aladin. semua panitia monggo Lintang Asmara Dede Boker Lampung bosku monggo bose siang pantoro ranti mengeleng manis nyati sejak desa duweni marang sang yang sulas
sedang ku bisa duweni marang sang yang sulas Rasa kangen hati wong ayu tresna mungkin arya tapa susah jroning batinku Mung bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan nyaru ning banyu segara tresnaku ra bakal serena Senadyan nyomo ucap sapa raga wis tresno ora bisa dipisahkan yen wis tresno ora bisa dipisahkan. Makasih Dede. Sanggup nentek urang dek, jaluk sanggup bapak emene dek. Nah, oke. Ini calon partner sini Mbak. Masya Allah. Makasih. Aku jadi isen loh ini nampak saka adik-adik anak-anak aku ngene iki ya. Itu hanya perantara. Ya, Aslinya makasih. dari ibunya. Lagi. Abisin bunda gitu, ayo lagi. Ya Allah, Ayo, makasih. Janjane kowe ning ngendi?
siapa namanya? Oh, saya. Iya, katanya mau nyawer. Oh, gitu. Sudah deketin katanya. Oh, Diapusi, diapusi. halo Mas. Aku mau korbane ya, Pep. Ini Mas siapa namanya? Mas Adi ngono kok ya. Mas Adi. Oh, Mas Adi. Aldi. Mas Aldi. Katanya mau salaman Mbak Pepi, salaman katanya. Oh, mau salaman. Iya. Oh, iya salaman. Iya. Iya. Saya Pepi, Mas. Ngono Mbak Pep. Wonten dawuh napa, Mas? Ibunya aja, ibunya. Ibunya. Iki aku kok dadi kaya boneka ngene to? Ora, ibunya wae ora Oh, percaya. Ibu Matur salim, sembah nuwun Ibu. Kak Pepi, Lah kok lu marai kowe nang gedung mau ya. Ora dong kowe, Mas Aldi ki mantene lemes sih. Oh, alah. Mas Aldi. Makanmu malah nang gedung bendong. Lah aku mau di sini ora mbok jemput-jemput kok ya. Lah piye to Dari bolo, kowe to pagi. bolo. Yuk janjane. Yuk. Janjane. Janjane dek aku wis ngerti. Bebasan karo rekti. Ora gampang. Iki jane genahe piye lho kok ngacau Iya, lho. ini pakai aja buang aja dan minyaknya gak kepake. Ibu mau nyurut Bu, ini minyaknya gak kepake Bu, ini harganya murah nih Bu. Judi. Ibu, saya udah di sini jenengan tidak jadi Ya, saling. matur sembah nuwun Ibu Eji, berkah Masya selalu. Allah, matur sembah nuwun. Berkah lancar terus rezekinya. Sembah nuwun Ibu. Nggih, Mas pengantin semoga Mas sama pengantin, selalu ya. Terima kasih ya. Berkah Ah, selalu. Tapi urung dikai kok Oh, terima iya. kasih. Ada yang Terima Belum, Mbak kasih Pepi, ya makasih, Mas ya. Mas pengantin. Sip. Mas Adi, terima kasih. Masya Allah. Samawah ya Mas ya. Cepat dapat momongan ya Mas ya. Oh, Bareng sik nih. toh. Bareng-bareng. Aku ki ndonga kok ya. Kor, suara siji, suara loro, suara telu, suara papat, yuk. Ya wes, C, ro, lo. Janjane dek kowe wis ngerti. Dadi pengacau kok Mbak. Aku dadi melu lho. Iki sing nyanyi mbok sing apik. Wis diparingi karo Mas Adi karo Ibu lho. Oke, matur sembah nuwun Ibu Aji, Ibu, berkah selalu. Mas pengantin Mas, matur sembah matur nuwun. sembah nuwun. Bapaknya belum Mbak Pepi, bapaknya Oh, bapaknya juga. Belum. Oh, Bapak. Saya tadi di gedung nggak ikut Pak salim dulu, Pak. Selamat malam, Pak Bapak. Suryono, Juragane Catering. Anjir, Juragane Catering. Pak, lah saya kok tadi ditinggal toh, Pak. Padahal saya di sini dari pagi loh, Pak. Anda siapa? Saya Pepi, Pak. Kenalin. Bablas Aku ke selanjutnya. Kenalin. bablasnya capek gunung Mas e. Lagu, Kosek. MC-nya jane sapa iki? Kosek toh. Lagu selanjutnya, Kosek. tambal ban. Kosek. Halo, halo. Bapak, jangan Bala. didengar ya, Pak. Itu suara Bala. setan, Pak. Ini permintaan. Nyilah sik Mbah mikmu. Bogel. Mbah Bogel. Yo. Ndah mambune kuwi. Lah kok padha? Janjane. Kosek to. Wong aku arep salin karo bapak kok do iri lho. Nggih niki mangke Bapak. Anjir, bapak ngersake lagu nopo, Bapak? Berhubung saya ditinggal tadi di sana, Pak. Saya di sini belum dapat ini loh, Pak. Belum dapat requestan dari Bapak loh. Nggih. Dek, sesuk tak ombaske. Iki dek malah guyon dhewe lho. Eh. Matur sembah nuwun Bapak. Betul, Abang. Masya Allah. Sesuai dengan amal dan perbuatan. Janjane kowe neng ngendi? Wong aku sing diparingi kok. Dilanjutkan nggih Pak nggih. Ngersake lagu napa malih? Taman Juruk capek gunung. Taman Juruk. Oh nggih siap. Taman Juruk ini apa capek gunung riyen? Ibu capek gunung, Mase Taman napa, Juruk, Mas Mas Aldi. Halo, halo. Pak RT 10 minta lagunya tambal ban. Eh, Mana Pak RT ini? kok ya entuk mic meneh lho. Sing nyanyi Dimas, ora Tejo ning Dimas Suwarno. Nggih Pak Aye. Setuju nggih? Janjane kowe neng Aku wis ngerti. Bebasan kanggo repece. Ora gampang ngambani lalane ati. Joso koyo aku ra janji.
sukses. Gah Rabolo. Suara siji suara loro pas ngene iki suara siji suara loro. Pada zaman berjuang jur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana ngerti. Mbak Suryani solo yen mendung tak silih capek gunung senajan Juli enak lho Apa iya? karena aku sing gede penak siji PN wi aku wegah nganggo aku. Sumpah. Karo Yati malah dilapi. Asem ta. Emang kenapa tuh Mbak? Aku korban mengkici ra apa-apa tanggapane Pak Karsono. Ra rugi aku 1,5 juta. Pira? Gue sapa ke Pepi, oke? Gue Yati ben dilapi. Yo, suara siji suara loro. Cino lu. Satetan sakroning ati. Ora luntur saya merang ati. Aku kowe dadi garwa mergo larat ning gubuk asmara. Matur sebangun Mbak Suryani. Babak tulisan mergo tondo isih didik sing penakno lho didik iramane 3/4 jenenge gubuk asmara biyen Pak Tuandum terus rapopo itu rokok kowe dadi garwa marburu len marburu 50.000 gubuk asmara lagu selanjutnya Zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngerti. jarene wis menang keturutan sing prikat biyen sotenge macam rono lho ning saiki apa cahya muda sing ngedram kupingmu kuping jan cahya muda yoga seniman bro ra cocok karo MC-ne minggat kabeh ra apa-apa Yo minggat tuh, minggat tuh. guyon guyon masyaallah
Iki guyon, muru bayaran barang kok minggat tenan. Ngerokok kono kok. Guyon barang kok ya guyon iki guyon masyaallah, masyaallah. Aku guyon. Ayo minggat. Aja cedak. Piye? Guyon guyon. Lah kono arep lunga neh lho. Kono kesempatan mbahmu kuwi ajeng lunga apa nggih? Lho, kono arep lunga. Guyon. Kan bayar lho. Aturne Pak ya. Syukur. Pak Karsono, kula jadwalnya pun sampai jam 10 Pak nggih. Nyuwun pamit Pak. Nggih, nek liyane jam 11 Pak. Gandeng kula niku. Nggih Pak. Oh, kowe ngomong jam 10 lho ya. Ayo, ngejok aku jam 10 lho. Nyuwun pangapunten sing salah niki Pak, sing salah. Ngejok kan kula jam 10. Sapa sing ngendika? Kowe no. WA-ne jane lho. Dek kapan? WA karo WA-ne Yati ya. Teko jam 10 tekan lokasi, Dus. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang gane padha lara lopo adikku sing paling ganteng sing paling tuwek dhewe masih bersama duo. Boya. Iki sing genah untuk jeneng Cahya Muda iki. Kowe ngreok. Ora, kasudi. Aku wis tuwek. Monggo Pak Sur. Pak Nosaki Pran, ben Pak Sur iki lega. Reok. Suwuk Mas Didi. Pisan kas, jangan pisan kas.
guyon ya, Pak. Heeh. Estu. Kula guyon nek kula MC mboten nate njaluk estu kan sumpah. Ayo tok kono gel. Aku ini jarane karo Pak Sur iki kaya ngene lho, Dik. Biasane jarane nek kono 500 mengko 100 ya gel. Ora, aku karo Masa? Pak Sur. Jenengan ku ngakal kowe ampun nonton iku. Nah, Aku nek karo Pak Sur ngene lah iya aku ki anu biasane nek kono 500 lho. Aku karo Pak Sur busur ngene Bu ya. Wis dadi. Terus Ditung sik. Nah, alhamdulillah. Matur sudah nuwun nggih, Pak. Ya. Ngapunten bojo kula niku nek pas manggung ngeten iki radi-radi, Pak. Pak Soalnya ngebot-boti kula skincare larang ngoten. Pak Sur, Pak Karsono nyuwun pangapunten nggih, Ya, Pak. nggih. Kula mboten nyuwun ya, Pak. Nggih. Estu, Pak. Jangan nek. Mutar nang jaluk lah. Ora apa-apa salaman Karo aja Pak salaman. Karsono Salaman, mboten jaluk. salaman ya salaman Pak nyuwun mawon. pangapunten kula namung gumujengan lho Pak niki salaman mawon. Kula mboten nyuwun duit estu. Nggih. Apa ya? Kula mboten nyuwun duit kula niku. Pak pun rogo-rogo, Gel. Ah, wis arep jane. Ibu aja tak salaman. Aku tadi belum salaman ya, Bu. Ya Allah, Ibu kok cantik banget ya, Bu ya. Yati, Bu. Hati-hati kurbane pirang-pirang niku, Pak. salah. Oh nggih. Pak ngapunten, Pak. Yati kula, Pak. Nggih. Ngapunten iki bojo kula niku radi anu, Pak. Obate anu, telas. Ngapunten, nggih. Lho. Mbok sak repot-repot, Gel. Atur sembah nuwun. Nika bojo kula, nggih. Allah. Saya kata aja gelem Gel. Mboten sah Pak aja. Ya Allah, ya Allah. Mosok besane 150 Pak Karsono 50. Bu Gel, bersyukur. Rene. Terus ngono Pak. Jenengane kesel kula pijeti Pak. Alah. Bu. Ya, Tutu apa? Rino wengi. Oh, Rino wengi, Dik. Rino Rino wengi dadi ati wong prasaja alas bebotine dasar rega mati momong putra Ayo yo cahya muda. Bersama dengan duo Gesahnya Indonesia. Yali Bukel Mati. Bola isih kaya ngopo wong nyatane kelakon sepele angger gandro makasane malah takon tresno ya sakit kembali Os jamak lumprahe sesak metu seteng yen wong urip lan godane sesak metu makasane aja nganti dadak dadi gawe Matur sembah nuwun nggih Ibu Haji. Nggih. Ibu ajeng maringi melih lho, estu. mosok to Dek sini bojone kan mriki Aku? ngono. Estu, heeh. sing maringi kula Bu Nggih kapunten lho. Nah, nggak dipanggil sama Ibu Dek sini. Aku toh? Iya, bojomu kan mrene ngono mau. Estu. Aku ora ngapusi. No, bener, kene. Matur sembah nuwun nggih Ibu nggih. Jujur Nggih. mboten. Kula jujuli 50 Bu. Mesti atus kula ngeten iki lho Bu. Lah ngoten. Lah kok balenge piye to, Gel? Alah aku nek karo duit ora seneng aku. Jujur 50 mboten.
Salahnya dadi wong iya bersyukur rong kei 100 kok ya njaluk 50. Aku nek karo busur iki ngene. Wis balekno busur. Aku mau sing ketan njaluk 100 kali. Mboten, Bu. Ijek oke. Ijek oke. Lah berarti kok ya. Matur sembah nuwun nggih Baji nggih berkah selalu. Rena wengi dadi ati. Wong prasaja. Mana di mana anak kami sayang. Baji berkah selalu telem Piyayi ngarep iki sing Lah lungguh iya. ning ngarep dhewe VIP. PVIP. Sing ora nyawer mung klambi putih tok. Wah, ya enggak ya. Berarti parani? Ora ora. Aku Cukup iki, cukup. maaf rasa. kelepasan Pak. Nggih, Kilat-kilat. ngapunten nggih Pak nggih, ngapunten bojo kula niki nggih ngeten iki. Wis Iki nggih. tenan lho, Dik, fakta lho kan. Ya Allah. Bala. Bala. Ampun. Bala, diam. Ini yang dua udah sepuh loh, Bala. Bapak, Ibu, lah fotoku. Anak no. Ayo sowan Kasih ini. ben luwih tuwek meneh putu. Sowan yang bendoro kakung. Siap, gerak. Maju. Jalan. Satu. Musik. Kok cengoh ngono to, Doan? Lah iya Kok to. dong nganggo Piye to? Kene iki wis ngode lho. Ayo Bala. Maju. Jalan. Wih. Ya Allah. Dung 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 dung. Ketoke bener. Dung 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 dung. Dung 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 dung. Salim sih. Cek. Ibu. Sugeng dalu. Ya ampun. Salim. Ya Allah, Repot-repot, Pak. Salim sih lho, Pak. Salim dulu. Pak Suryono. Jan. Aku tuh serap enak nek ngene iki. Iya. Ya. Pak, Bapak kok tahu kalau nggak sama dia nggak beresiko toh Pak? Kak, Pak. ini beliau kelangan Pak. itu ada antara perahu layar, jambu alas. Nih. Pak, Terus kita ini kenapa Mbak? Pak. Hah? Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Niki teater ke jambu alas ini Mas. Bolo. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Gini. Tabarakallah. Gini. Sebagai penyanyi yang baik. Betul. Karena kita sudah menerima ini dari Bapak. Kita doakan Bapak yang baik-baik. Amin. Semoga menikah Pak Sur beserta Ibu. Yani. Makin banyak rezekinya. Makin Amin. gede. Apa nih? Rezekinya. Makin panjang. Rezekinya. Makin. Insya Allah nanti buka catering di mana-mana. Amin. Lek untung kakek tenanan kok pikiran Iya. nyanti-nyanti. Ya kan ya aku amin tadi. Mudah-mudahan sehat selalu, rezekinya berkah barokah insya Allah. Atas izin Allah bisa ibadah ke Mekah. Yang panjang Allahumma. Yang panjang Panunya. Biasanya donga penyanyi kuwi terkabul. Ya monggo Mak Bolo. Jambu alas Bolo. Bapak Ibu matur nuwun, berkah sehat Pakar, selalu. lagu ini apa Mak? Suan Bapak yuk. Wis garing Odik.
Terus kelingan ramah kebuyune nolak kasih sayang karep atiku lakon dadi bojone Jogetnya di sini yang di depan monggo ya bola maju sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelokso rasane ngati Rasa-rasane apa lakon aku melu duweni Sabu alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo ada gula ada semut urung dhewe aja direbut Pateng batin lihat kula menjadi ngawi tekati hati ora bakal Sumpah janji sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng jambu alas dek manis rasane senadyan wis dilas tak anteni radane Mas Adi kelingan manis sesepi terus kelingan Mas Adi ramah kemuyune Mas Adi nolak jadi bojone matur nuwun Mas Adi ya Allah Joget dulu jogetnya gimana? istrinya mana istrinya mana Ayo Pak, temenin joget Pak. Ayo. ijo segitiga gas duwe Ayo Pak, bojo temenin Pak. ada gula ada semut durung rodo Pak Sur kalah Mas, ayo Mas, temenin Mas, temenin. Ayo Mas, temenin Mas Martin. Pak Sur kalah ya sama Mas Aldi ya
sudah. Dek. Pak Gino, ini besan yang sangat kompak. Iya. Iya toh? Sangat Luar luar biasa. biasa. Saling dan saling ya. Ayo. Terus mengke Pak Sur ngersakne hati-hati. Siap, Bapak. Hati-hati. Yuk. Iki bablasnya apa? Perahu layar. Manis esame. Keselingan. Lapahkan Perahu layar. perahu layar. Kasih sayang arep hatiku lakon perahu layar. Ibu, nyanyi deh, nyanyi. Agak sini Bu. Monggo. Kapan jeneng dhisik gembira. Alera-lera banyune segara. Ati anu maaf raya. Mari wisata. Sini sayangku. Ayo sama Mas ayo. Gak mau, Bapak gak mau, ibu aja. Asik, asik, asik. Hai, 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 hai. Tarik lagi Bu Esanya. Asik. Kapan jeneng dhisik gembira. Alera-lera banyune segara. Mari wisata. Menika Luar atas biasa. pamundhut saking keluarga besar Pak So dalam Mbak Yani menika wonten Dadi Ati.